Behind the Skin Toleransi episode 156. Yang pertama, syuting di sawah. Waduh, ngayat nang tengah sawah dong. Iki pengkonen seneni sing duwe piye Mas Iman? Haha, tenang, wis izin kok. Nek seneni ya rungokke wae. Wis, ndang nyanyi. Wah, Mas Iman payah. Kedua, rem blong. Ya ya, waduh marek sik. Aduh, piye to Bu malah ditabrak. Ora bisa ngerem. Duh. Ketiga, salah jalur. Pak iki dhewe masuk jalur loro ya. Iya, soalnya dhewe balik arah Sidoarjo. Lah kok lurus dene mlebu jalur siji? Wah, salah wesel e. Balik-balik. Keempat, enggak pik. Salah. Keempat, enggak bisa pegang kamera. Heh, iki ngerekame piye Mas Iman? Dipencet tombol abang cilik kuwi lho, Mat. Oh, iki. Loh, malah mati, Mas. Kuwi tombol off, heh, malah. Kelima, bisa naik enggak bisa turun. Piye sih, Mbah? Eh, keren. Hati-hati. Aku titip bonang kali. Makan nih rasa pencicilan. Nanti kamu gak mau pol, tunggu. Keenam, hampir nabrak kereta. Eh pak pak, waduh no ketel. Eh, sorry, gak soteng yo. Iya pak ketel, lanjut aja aku tak mundur. Oh iya, maaf yo kabe. Ketujuh, ketel ketinggalan. No, hey, iki ketelmu ketinggalan siji, hey. Napa di? Iki ketele mano, nang tengah dalan. Kayak bahasa midi, kayak nang stasiun mandek. No, hey, tunggu. Kedelapan, jalan sendiri. Ya, aku wis ngayet yo. Iki, ayo Mas Toye. Eh, kayak gerbangmu mundur dhewe. Waduh, eh, Mas Toye, ya dia mau. Sembilan, geli dipanggil Mas. Ano apa sih Mas? Eh, Pol, sing genah lah maren barang baleni. Eh, kat-kat. Lucu, Mbah. Dindang Mas koyo gek nombai. Baleni maneh? Tek ke pitu. 10. Sinyal gak mau ngangkat. Iya, ayo mlaku. Sik, Bu. Ayo sinyale. Lu ngangkat, heh. Eh, sinyale diundhake sik, woi. 11. Takut kualat. Ayo main dulu mana toh? Aku geli diundang bareng jeneng si Rotra. Males banget ah bareng jeneng. Bagunten. Begitulah Behind the Skin Toleransi episode ke-156. Semoga kalian tidak penasaran lagi ya. Oh ya, tunggu episode kelanjutannya ya. Bye-bye. Mas Tole, ini saya gak usah ke tepi ya. Lah iyo, piye jal.